Lang nyapa iki yo. Lah sampean wis duwe aku masa sampean sik kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho, Mas. Kono duwe apa? Aku bojoku niki lek sing nang ngene aku iki keri aku wis. Kowe nek keri tak kukure. Sumo iki piye lek mundoto sumo iki piye? Nah ngono. Nah, apa kacumu cilik mentel. Wilujeng dalu Mas Klidik. Wilujeng dalu Mak Cangi Yuli, Mbok. Nggih, teksih sehat, semangat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, semangat, waras, kuat sedayanipun. Nggih, menika wonten salam Mas Klidik. Dawuh saking pundi, Mas? Saking Ponorogo. Nggih. Assalamualaikum Mas Dalang, gang dalu, gang aktivitas kula saking Balung Ponorogo Balong. Alhamdulillah. Nderek wewungan kula nyuwun lagu Bajing Loncat mboten langkung. Salam dateng Mas Jo Klidik, Jo Kluthuk. Derek salam wangsul dateng nggih. panjenenganipun Mas Minto. Nggih. Nggih. Menika saking Kenong Balap niku sinten? Alhamdulillah Kenong Balap niku kek sentuh. Kada senenge ngomong. Kita do kangen tenan kok niki kok. Alhamdulillah Mas Minto. Kang Soirin. Kang Soirin. Yoga niku. Kang Soirin yoga. Iki yogane Pak Sentuh niku. Jenengane wis gawe-gawe. Mula alhamdulillah Mas Sentuh. Aduh. Jenengane iki nular-nulari kok iki. Ngeten Mas Minto. Heeh. Kula niku kaya-kaya jan kaya-kaya ketemu dulur saestu. Heeh. Bapak Manidi kalian Bu Paijem iki kok ya jembleng serendeng gumun setahun. Kok ya remen budaya, kok ya seneng wayang kulit. Asejene iku kok ya duwe lapangan semene mbane ya ngono. turi jan. Wayah magrib budal sembayang menyangkali jo nyaking timba. Mumpung sik urip sregep-sregepon nanggap wayang, sok nikmati ben munggah swarga. Wah, niki lho. Mula niki bengi alhamdulillah Bu Paijem gelar wayang ngeten iki pun pahalane luar biasa, sedekahe ora umum, rakitang sithik wong seneng ora dirasake dhewe ning dibagi karo warga tetangganipun. Niki Mas, niki jenenge sedekah tun wong sing ora medhit ngeten niki. Jajal sampean delok Bu Paijem kali Pak Manidi. Dicontoh ngono kuwi. Panjenengane lenggah ngono kuwi. Ya. Ayo. Nyenengke to Pak Manidi? Lah iya. Ora sombong to? Gak nyatane sugih tapi ireng ya Pak Maidi. Loh. Sugih tapi ireng iki kepiye? Wong ireng kuwi ndudoke wong tanggung jawab kula wentah. Wong sregep le nyambut gawe tanggung jawab marang kula wargane. Ora nyawang kuwi isuk, ora nyawang kuwi awan, ora mirsani kuwi wengi. Sirah gawe sikil gawe sirah. Oh, akrobat piye kok sirah? Lambemu kuwi lho. Ora lho. Sampeyan ngarani Bapak Manidi kuwi ireng mergo nyambut gawe. Iki ya ora kena dipaedu mergo nyambut gawene awan. Lah wong sing awakmu nyambut gawene bengi ya ireng lho coba. Jajali, loh aku biyen awake putih. Cuman ndelok iki pas jogo selepe bledos malah ireng, Pak. Oh. Nyapura bledos. Tapi nun sewu Pak Manidi menika nun sewu. Senajan to ireng paribasane ireng awake dhewe ning insyaallah bakal putih atine, putih resik tegese putih atine ya putih keluargane. Amin. Ning nadyan to kepiye wae wong semene kae iki umpama kulite putih, awake putih, sing digoleki lek sing ireng. Sing ireng Pak Minto. Lah iya. Kene iki Pak Minto. Sing ireng apa to Pak Minto? Maksude Mas Minto sing digoleki sing ireng ki mripat Pak Manidi lho. Mripat ki nek putih to lak elek. Nah, mesti ana ireng. Ireng pelengkape ngono kuwi Mas. Nah, ngono lho. Dadi kudu digoleki. Aspal kae ireng. Kae gunane kanggo ben ketok dalane. Jajal putihen kabeh, ra bloloken mripate. Mula kabeh ki ndelok. Pak Manidi menika lho. Piantune sewu. Senajan to kulite ireng tapi jame kuning. Menika dudune jame kuning ki piyayi mbiyen ki senane krepyak ngono kuwi. Menika dudune Pak Manidi menika Pak Manidi menika duduhne keemasan beliau itu untuk keluarganya. Amin. Loh, niki nun saya lho Pak Minto. Nyatane mboten sombong iki, Mas. Nyatane ora sombong. Biasane wong duwe gawe wong sugih, iki lingguhe mesti dingklek sing apik. Nyatane Pak Manidi menika lingguhe ya ning lincak. Ki nek ya enake ya kuwi kok. Loh, niki dudune Pak Manidi niku wong sing sederhana. Nggih. Nggih mboten? Ya. Pak Manidi iki ora dudune wong nek iso nanggap wayang nimbali jenengan, ning beliaunya menunjukkan bahwasanya kesederhanaan itu yang selalu ditanamkan untuk keluarga.
Sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. niki Pak Menika Pak Malidi, Pak. selalu dingkluk Dingklu anda pasar ora dudune wong duwe. delok ngisor. Delok ngisor Pak Nun Sewu. Sebabe nyapa kok delok ngisor? Delok duwe ceblok apa ora ngerti. Delok ngisor ki ora Tegese delok sombong. ngisor ki ora sombong. Wong sak rekasane menungso isih ana sing wong sing luwih rekoso. Lho, Isone mulya gumantung saka lho, wiwitane isone rekoso. isone mulya biyen wiwitane rekoso, Pak. Isone sukses biyen dari proses. Niku Pak Malidi, Pak. Kula niku kali Pak Malidi pun ngeten lho, Pak. Masyaallah. Plek. Kalih bapak ki. Loh, ngeten, Pak. Heeh. Pak Malidi Bu Paijem kali kula jos, Pak. Ha nek kaya bapak, kaya ibu, Loh. kaya anak kudune ra bekti kaya putrane. Wis to. Mas Arifin, Mbak Gesa. Pak Malidi menika nuwun sewu. Hmm. Pak Malidi kali Bu Paijem menika Nyapa? Nyapa? Endi? Pak Malidi kali Bu Paijem menika Lho, la iya endi Bu Panijem endi? Kae nek bapak lenggah kene iki to Mas Minto. Heeh. Nek ibu ki lho lenggahe ning ndi? lho Bu Paijem. Sing ndi? Beliaunya itu loh. Oh. Pak Malidi kuru Bu Paijem lemu, Pak. Sebabnya Mas. Itu menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki demi kesuburan seorang wanita. Oh, kebahagiaan Seorang wanita. Saya yakin moto dari Pak Malidi itu adalah happy wife, happy life. Weh. Sik moto dari Pak Manidi Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu juga akan bahagia. dan tepuk tangan kagem Pak Nah. Manidi. Iya. Kali Bu Paijem. Dadi Loh. cekake rekoso wong lanang sing penting bojone mulya. Mulya, Pak. Wong lek iso mulyakne bojone, insyaallah keluarganya akan bahagia. Contohnya apa sing dijawabne putrane Pak Malidi menika, insyaallah akan hidup berbahagia dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya. Amin. Pak Malidi menika nuwun sewu. Manidi. Menika madhep mantep niki niate Kang Becik. Ning aja kok gandengke lho, engko lek ngantek kok tembunge rong kata. Mboten Pak niku kula mikir bingung mesakne. Sik nek Bapak Manidi yen mbok goleki saka makna dan doa nama Maki madhep mantep niki niat Kang Becik diki dina-dina tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Insyaallah apa sing dadi gawene diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. alhamdulillah. Lah kawengku dening Ibu Panijem, Bu Paijem, pamlika saka tembung, paitane iki iman, jem menika saka tembung jembar dadane. loh. Kaget aku, kaget. Aku anggere muni jem ngono wedi lek. samar nek bleset aku. Aku yo kalem. Paki paitane iki iman jem ki jembar dadane. Aku yo tak kalem-kalem wedi kleru aku. Oh iya. Tegese paitane menungso. Lho iki ra Bu Paijem guyu. Bu Paijem guyang-guyu. Ah. Pamlika paitan. Nyapa kok sebabe guyu? Kowe ra ngono to? Nyapa? Becekane akeh kok. Loh, non sewu lho. Pak Malidi karo Bu Ora Paijem mikir ya, ora ora mikir. nampa Bener. becekan. Jas. Tenan. Bener. Non sewu, iki mau sore lho. Sampai Tamu sik akeh lho. Oke. Kotak wis dilebokne. Berarti wis ora nampa becekan. Loh, ora perkara kuwi. Mergo mau akeh wong ning jero omahmu dadi delikne nanti lho. Tegese Bu Paijem menika paitane iman. Insyaallah Bu Paijem imane kuat, jembar dadane wong Amin. sabar, Pak. Amin. Tegese wong sabar ki innallaha ma'asabirin. wong sabar kekasih Gusti Allah, mulane Bu Paijem ngagem jilbab menika lututnya beliaunya itu bahwasanya seseorang yang religi, Pak. Agamis. Agamis, Pak. Kula lek bayangane wong tua mesti dicontoh karo anak. Anake insyaallah Kula ngoten. putrane Mbak Gesa yo nderek jilbaban. Ndi bagi saya? Lah itu lenggah itu. Lah, Karo Mas Arifin. Mas Arifin ki kagungan perusahaan CP apa Arta Sentosa. karo Kuwi tambang kapur. batu kapur. Nggih. Mula piyayine ya go ngono kae nyenengke. Iya. Putrane Bu Paijem ya nyenengke. Mbok anakmu dicontoni jilbabe ngono ben ketok agamis. Anakku lanang kok jilbabe gedeng aja nih. Maksudnya ki sing wedok kae lho. Wedok sing urung enek kok. Oh, gawe. Ya lek ra anake ya ibuke diajari jilbaban. Sampun, Pak. Sampun apa aku wingi rono ya mek oren-oren ngoten. Pak Minto, niku lek pas nemoni jenengan pas oren-oren, tapi ning omah niku jilbaban, Pak. Oh. Lho, Jal, lek umpama jilbaban kali Bu Paijem niku sik wasis, sik pantes bojo kula, Pak. Pantes bojomu. Kok pantes bojomu? Loh, Bu Paijem itu saya
Bapak Ijem ki lek nggih jilbab biasa. Sederhana. Sederhana. Nggih. Bojo ki nun sewu. Wis ketularan karo digital. Apa kuwi? Tegese iki Medsos. Bojo ki lek nggih jilbab lho ya. Nggih. Kene kayak kembang melati. Masyaallah. Kene kembang mawar, Pak. Ning tengah ini kayak kembang api. Wah. Kok mbledos dase. Lah ra ilang ndase pisan gantine ndas kucing ngono. Kowe iki wong bojo ki dimulyake. Ngene lho. Wong jenenge Pak Manidi kalian Bu Paijem ki mulyane keluargane. Ngene iki muga-muga Mas Arifin karo Mbak Gesya ki bektine ning anak ning wong tuwa ki enek. Manten anyar ki lek mbok omongi kaya ngapa ora bakal dirungokne. Lah ngopo kowe kok kemelinti kemeruh kuwi ngopo? Sik seneng wong manten anyar dituturi kok mesti ora dirungok iki dasare apa-apa biyen ngono. Pun to Pak, jenengan lho, ampun kok kula, jenengan ya ngono. Zaman seneng-senenge, lek diomongi wong mesti ora dirungokne. Mas, wis to. Iki acarane lak pernikahan. Roh. Pernikahan ki antara perkiperan antara laki dan perempuan, persamaan gender, emansipasi, ora ana bedane. Niki niate apik kudu disangga wong loro. Kaki karepe kudu tanggung jawab antarane lanang wedok. Hanki hanya maut yang memisahkan. Mula gawenen tresnamu besok tua nganti temekaning pati. Tutur ya iso. Kowe kok ngomong ngono ki rumangsamu gak kena dikandani apa kaya rabimu mbiyen apa piye? Wong rabine Mas Arifin karo Mbak Gesya ki. Monggo rabi sepisan kudu selawase. Ora kenek golek liyane. Iki dirungane iya ta? Kok ngomongi aku. Wah, wis to, sampean wong loro ngomongi aku muspro. Lho, lah kok muspro? Kowe jajal tuturana manten. Wong iki ya mantenan. Aku rasa nuturi aku. Lah ngopo? Keluarga kowe mulat marit tok nuturi. Ora kudu keluargamu sing dikandani ning narika prasasti ritual temu manten ki lak mesti ana ubur ampen to Mas Pinto. Ana ubur ampen. Mula wong manten kok ora kok ming digathoni tuk ora. Ya paling ora sampean ning kene iki kudu ndongake karo temanten ben dadi temanten sing bener-bener bahagia lahir lan batine. Kuwi lho ditemokne mula Cinandra dening Raja Sedina Ratu Sewengi dhawuhe pinanganten kekalih mesti dibopong karo waline karo kembar mayang. Kuwi digoleki to, filosofine apa? Kembar mayang ki apa ngono lho. Apa kuwi? Lho. Kembar mayang dilungguhke kuwade iki lho. Kembar mayang ki saka tembung wong lek dadi teman kekarone kudu mayang ki madhep mantep aja lali nindakake sembahyang. Nah ya kuwi lho, ya kuwi. Wong oleh seneng ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah jok kluthuk kowe kok ya pinter mentotuk, ya ampun. Mamak tapuk cangkemmu. Aku yo ham-ham. Coba apa sebabe jroning kembar mayang ki? Dadi penting, Pak. Pin. Lungono. Kok ana gedang raja kuwi nggo apa? Gedang raja menika ndudune Arifin dadi Raja Sedina Ratu Sewengi, Pak. Tegese bengi iki tamune akeh, beliaunya harus sadar bahwasanya diseseni wong akeh. Wong lek dadi menungso dadi manten diseseni wong akeh, awakmu harus membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah ben besok dadi contoh anak lan putumu. Alhamdulillah. Kok njero ana manuke? Ana manuke. Prosese lak mboten king mriku, Mas. Kok ngendi? Prosese king Janur rumiyin. Ayo Janur. Saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Dadi temanten kekarone oleh pepadanging jagat, oleh pepadanging donya. Insyaallah rabimu oleh pepadang jangat apa sing mbok jakah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Januripun lak wonten bentuk kupat, Mas. Kupat ki ngaku lepat pin, rungokno. Kowe oleh sugih ning nek pengalaman Rabi kalah karo aku kowe. Wah. Iki lho Mas, iki ra tau geger Mas karo bojone. Ora tau. Ora tau aku wedi karo bojoku kok. Kowe iki kudune ya tatak kok iso. Janure digawe kaya kupat. Tegese ngaku lepat. Wong lanang ya aja egois. Wong wedok ya aja egois. Ning keluarga kudu rebut salah rebut bener. Dadi menungso ki luwih becik njaluk pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lho, kupatipun mboten kok wujudipun janur digawe kupat ning janur digawe keris ya ana. Keris ki bentuke menggak-menggok. Dadi rumah tangga aja sampai kaget karena kamu akan menghadapi lika-liku kehidupan. Loh. Dadi ana ya. Lho iya. Ana kupat ana keris njur janure dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudune yen Mas Arifin duwe manuk. Lho. Ning dinding-nggon ki ya gawane kuwi. Tegese manuk ki filosofi. Manuk ki mibro sak nggon-nggon ning bakal mulih ning susuwe. Saman oleh nyambut gawe rono rene ning aja lali sampean saiki wis berumah tangga kudu mulih nyukupi keluargamu.
Jalure dincepke ning debok. Debok yen wis mantep kudu ndang bok. Lho. Tegese ndang bok ki ndang bubuk. Wong kowe nyambut gawe ning kono kene aja kego karo wong wedok liyane, ya kudu mulih mergo sampean wis duwe bojo. Ning omah paribasan ming sego pecel. Aja ngrasakne ning jaba paribasane enak kaya ngapa ning omah tetep sego tok mergo kuwi sampean wis duwe bojo. Loh, ning jaba kok ketemu capje. Aja mangan capje ning omah tetep sego tok. Loh, ning jaba ketemu parawon. Parawon apa? Rawon ya lho. Tetep mulih sego tok. Ning jaba kok nganti ngerti gule, Mas. Nah, kuwi incipon duduhe tok. Ora kok dudupe tok. Tok. Dadi dilihat. Lihat. Ngono lho. Pin. Bojomu sapa jenenge? Gisa. Kayak bojoku mbiyen yo ngene iki. Alah, bojomu mripate kira ngono kok dadak Kira matamu. Kayak pancen mripate ra rukun. Kowe iki nek Gisa didandani cantik. Pak Minto. Wong manten. Saman teko ra rabiku mbiyen. Rabiku teko ra? Ora teko. Ora teko nyen aku rabiku digrebek kok nyen aku. Wong iki ndelok to piye to carane piye. Mbiyen bojoku yo cilik kaya Gesya. Ning aja kaget, Pin. Kamu harus mencintai awal sampai akhir. Aja nggae mik, nek omong cilik aja nggae mik. Wong bojomu kaya tong prapatan kok. Lah iya, tegese nuturi Pak Minto. Aja kaget karena awal dari akhir kamu harus mencintai. Oke, sekarang masih belum mempunyai momongan. Ning aja kaget sok belek di momongan siji. Bojomu mesti luwih gedhi. Loh. Loro luwih gedine. Telu saya gedhi, papat kok kaya iki. Iki aja kaget, Min. Kamu harus mencintai apapun bentuk fisik istrimu. Mergo tresno ki ora ndelok rupa ning saka rasa, Pak. Oh, gitu Pak Minto. Ini lah kudu komunikasi. Gitu Pak Minto. Ya. Pertama oke. Siji. Saiki saya cilik kaya ngono. Mergo rong di momongan. Kok lek di momongan siji, momongan siji. Wis sak ngono kuwi. Ah, lho gede iki. Nah. Loro. Nah. Telu, iya. Sampai ngono. Wis gede sembarange. Wis gedhi sembarange ning aja sampe ngelongi gedene rasa tresnamu karo bojomu. Nah, mergo kuwi sak antarane wong loro kudu komunikasi. Yen iku, Pak. Lho, aja. Lho, harus komunikasi. Yen iso sampean karo bojomu ben awet. Iki pin tak tuturi ya, guys ya. Aku iki rabi wis 17 tahun. Weh, ping pira, Mas? Pisan lho, Bos. Oh ya wis. Aku iki tertib ora kaya kowe. Ayo Mas terus nih Mas. Ora, sing diarani tertib iki ora tau duweni rasa seneng karo wong wedok liya ngono. Pak Minto. Heeh. Nun sewu. Heeh. Saya itu selalu memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine Cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya, mergo kula cinta. Saya selalu melihat bahwasanya istri saya cantik. Kula niku lek ndelok wong ayu-ayu ngeten iki. ora tigo ya. Loh, nun sewu. Ora pengen ya. Loh, jane ya pengen, Mas. Nah, terus Tapi ya wedi ta kowe. Lah ya kuwi. Ora enak kok wong lanang ki nyawang wong ayu ndak demen ki ora enak. Tapi nun sewu Pak Minto. Nun sewu lho. Ya. Nuturi ki Pak Minto. Sang. Jodol HP kowe. Loh. Lho kuwi ki HP-nan karo bapake karo ibuke ke lho, Mak. Tak tuturi tenan. Kok sampean ndelok HP tak tuturi ra gelem, aku mudun lho. Loh. Lah kowe mudun-mudun kok wong rong kebayar kok. Saya mau sapa wis lunas aku kok. Wis lunas deh iki. Lunas lak separo mian. Separuh apa-apa ae. Oh no. Lho. Bapak Ijem. Gesa lho, Gesa. Gesa ngapa Bapak Ijem mbok tuturi kok. Gesa kae lho. Lho Bapak Ijem ndangake. Ndangak trayo nyawang awakmu rada gila ngematne kok. Sa. Nah kuwi. Pin. Wah, Ben awet. kudu omong-omongan ya. Aja omong-omongan. Loh. Loh. Wah, iki ilmu piye jajali? Lemar nuturi ben awet. Aja sampe omongan karo bojomu. Lah terus? Loh, lek komunikasi piye? Kok sore entuk omong-omongan? Kadang-kadang yen ada kerep komunikasi, itu akan menimbulkan perselisihan perbedaan pendapat. Loh. Akhirnya geger, akhirnya cerah, akhirnya berbeda pendapat, akhirnya padu, itu yang menimbulkan ketidaksejukan. Jadi selama 17 tahun sampean ndak pernah omongan karo bojo. Nggih, Pak Minto. Lah terus nek kowe arep kon ngladeni terus kepiye jajal? Gawe bahasa isyarat. Isyarate Bahasa tubuh. tubuh. Contohnya njaluk apa? Nyuwun apa Mas Minto? Umumar teko nyambut gawe tekan ngomah nyuwun Napa? kopi. Kopi kula nggih ngeten tok. Mulai komah ngeten nggih mek kok. Ngoten tok. Oh, terus Bojoku mandung ngeten. lho. Dingkluk balik neh ra? Ya balikne apa masamu bojoku bungkuk ya.
Apa angel men. Kula mek njaluk kopi nggih. Heeh. Ngono. Oh, Bojoku ngene ta. Masyaallah. Aku lho, bojomu paham. aku ngene tok bojoku langsung ning pawon nggodhog banyu, Mas. Lho, Mongko kopi susu. Toh, kopi susu kula mek. Betul lho, kula. Weh, Eh. masyaallah wis paham. Wis paham. Bojoku kula pun paham Ngene lek iki kula. apa kok? Lho, Ngene iki. susu. Tadi pun paham bojoku kula lek kula njaluk kopi susu, Pak Mito. Dodone tleter kok ngene. Oh lho Pak Mito. Heeh. Gitu. Iya iya. Napa mle? Kan nek nyuwun mam jajal. Aku lek njaluk mangan yo ora komunikasi. Contoh Yo nggih Sa. bahasa isyarat. Mek, ngene lho Sa, contoh aku. Pin. Dadi kula lek njaluk mangan, mek. Terus lho. Iki ngerti nek mam. Bojoku mesti langsung serundul ning Lah pala. kamu kok kebutuhan biologis aku tuh, Nah, Mas. umpama kowe arep nyambut gawe, Nggih. perlu nyayang istri. Monggo kowe ndak komunikasi, ngambung pipi kiwa, pipi Lah, tengen. wis mek kok. Ngoten tok. Oh, lho ki ngerti ya bojomu. Bojoku langsung ngene Terus ya ampun. langsung nyepak pipine. Kamu kok pipine sing tengen krowok lho, Pak. Oke, Iya. pangan codot tok nek. Lah nek umpama pas malam Jumat, Ah. njur kepengin ngibadah. Nah, lek njaluk adus lho ya. Nggih, Aku mek ngono. Ngene. Oh, kuwi ngerti nek mandi. Bojoku langsung nyepakne. Nek nyuwun kendaraanmu kok nyepakne, Mas. Aku mek ngono. Njaluk kontak. Nek pengen hubungan wong loro. Lek njaluk mangan, aku langsung mek ngono. Ngene aku. Nggih. Nek nyuwun apa jungkas. Wis ngene. Iya. Nek kumpul pengen kumpul wong lanang karo wong wedok. Lek njaluk ngombe aku mek ngono. Oh iya Ngene. bener, Mas. Kudu Iya. sakit. Bahasa iki penting. Anu nek kepengin ngibadah sunah Rasul. Sunah Rasul. Lek pengen adus lho ya. Lek pengen adus lho. Iya. Aku mesti mek ngono. Lek pengen kelon, ngerti ra? Nah, kuwi lho. Aku yo nggih bahasa Isyarat. Heh? Ya jal piye? Jelas, Pak, jelas. Mongko Aku kowe ya- ra komunikasi. Jelasno. Aku yo nggih bahasa isyarat Pak Minto. Ah. Ya aku pengen bojoku ya. Nggih. Wis jane bojoku apa banyak. Lah jane kon mantu ngene. Yo ngene to. Eh. Pengen sunah Rasul ya, Ah, Pak. coba. Anu pengen nyuwun. Oh iya lah. Heeh. Aku yo pengen nak. Nggih bahasa isyarat aku, Pak. Terus Terus akhirnya piye Bu? Bar kuwi terus bar ngene iku malah terus piye? Aku langsung Terus heeh. bar kok ngesor. Weh, sembrono kuwi nyapa kuwi? Nyapa kuwi? anake wae ganti pampers. Iki celelekan kok, Mas. Kowe iki aja sembrono. Lah kan nyapa kok dadak njaluk niku Sik barang. Mas, heh. Kok dadak njaluk niku barang Lah iku nyapa. kebutuhan kok. Yo tapi ra diomongne bojoku wis paham kok ngoten niku. Lah wong carane ndak komunikasine ora omong-omongan yo bingung kancane coba. Lah iya wis ngene tak Pak Minto. Heeh. Kowe iki diomongi sing apik. Nek wis ngene iki antarane laki dan perempuan Iya. itu disahkan oleh negara dan Iya, agama iso diarani bojo. Nggih nggih. Bojo itu dari kata BJO. Ya ya. BOJO. Kuwi nek diwaca bojo. Mula B itu bangkitlah imajinasimu untuk Membina, memprioritaskan dalam kebahagiaan keluargamu. Ki lho. Iya ya. J itu jangan memberi janji-janji palsu. Nek tresno ya tresnanono, nek ora tresno ya tetep tunggonono. Lek tresno ya tresno sing tekan Nah, ati. ngono. Lek ndak tresno Ya tukuwa. Lho tuku contongmu ki lho. Tegese tukuwa apa barang sing bisa nyenengne bojo. Oh lah kuwi lho kaget. Ben bojomu luwih tresno Nah. sama Nah, Kuwi, coba coba. Mas, saiki aku arep nyuwun panjenengan. Nggih nggih. Jadi seorang pelawak ki Betul. harus apa-apa bisa. Kula sebenarnya iso Pak Minto. Kula Aku nyuwun panjenengan iki engko nganggo bawa roman nganggo Siap, pesinden. Coba kaya ngapa? Kula tak golek sing rada niki pun Wis Pak ben ora perlu. sak senenge panjenengan sapa sing dikersake. Niki mawon sak wulan rantek, Pak. Hah? Sak wulan rantek niki. Oh, pipit. Alah, Pak Manidi niku nyapa sebabe lenggah teng nggih ngematne kentongan bali desa niki. Ya nduk ngadekon nduk, kaya ngapa nduk? Ora ngono kuwi kok iso. Kowe ora samar, aku ora seneng nek rada cantik-cantik sing tak golek ngene iki lho awet. Iya. Wis modele kaya begone batu kapur iki ngene iki wis. Lah iki lak calon armadane Arifin to iki. Alah batine golek aman. Ya sing aman ki ya ngene nduk, ora terlalu banyak pertanyaan. Masalah lah kok bokamu kaya tebing. Mas Lutung sampean tak goleke gandengan. Nggih, Pak. Ah, nduk diah ngadekono. Coba. Wah iya.
Kluthuk jan pados niku. Nyapa to kowe kenyih nyapa to iki Pak minta sing mundhut. Lah. Loh, lah nyapa kok dhuwur tok? Katok siset. Katok wis mawar Mas. Lah bocah lemu gawe ukuran es wis siset. Aning ra apa-apa no, aku milih sing ngene iki. Katoke sisut mongko dia ra tau katokan. Aku lo gak tau dikene-kene ra usah. Aku ngene no Mas. Kowe ra ngerti kok iki tak pesenke klambi kok Delongkas. Arep tak gaweke kok nggon anu bekase tligune anu Mak Paijem ya, Nduk. Kok goni ya? Iya nongko bar bekas nggih olah-olah kuwi bekas tligu tak gawane mulih tak gaekne klambi nggih sampean. Ndah ndelek putih. Wah, ora putih wong tak cuci bersih. Kok tulisane ra tak ilangi, Mas. Nah, aja nganti dilangi. Bekas tligu engko tulisane ra tak ilangi ben dinggo iki pas dodone. Berat bersih 5 kg. Wah, kuwi tenan Pak kuwi. Wah, mbok kaya aku karo bojoku ditumbasne gaun to Mas. Sing tukone sapa? Aku ora ndek apa-apa. Bojor. Aku iki wong sembodo kok. Lah dhek iki sapa sing ngirim ning omah? Gaun dawa kok. Gaun dawa kae bekase saka promosi kolam renang baru. Lah kok digawe iki to? Ning kene tulisane ora busek to. Piye, Mas? Kedalaman 1,5 km. Olah jeru tenan no kuwi. 1,5 km iki berarti wis berjalan jauh. Tak masalah ya. Puter bareng ya Mas. Maraton. Sesuk tak jak renang, Cuk. Karo aku. Nggih. Iya. Wong ki nek olahraga paling cepet ki renang. Iki lho. Keluarga ki lek harmonis kaya Mas Kluthuk nyangki sapa-sapa aman. Man, Pak. Sampeyan nek ngene lek iso ya Mas meluk aku. Lah lek kono wi apa teko? Iso. Wes. Malah kaya disangko kono malah kaya bakul tewel. Bakul tewel piye iki tak tumpakne pickup aku langsung gemik. Iki lho. Tahu bulat. Ya iki kowe ora ngerti kok. Ini ya, Nduk. Nggih. Sampeyan tresno ora, Nduk, karo aku, Nduk? Oh, tresno sanget lho, Mas. Alah tenane. Nggih. Jan bocah kok ayune kaya ngene. Pipimu. Alon to Mas. Ya bocah kok ayune kaya. Sakit lho, Mas. Janggutmu. Ayo ngisore janggut lewani. Jan pelang nyapa iki kok. Lah sampean wis duwe aku, masa sampean sik kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho, Mas. Kono duwe apa? Aku bojoku niki lek sing nang ngene aku iki keri aku wis. Kowe nek keri tak gugure. Wah, kowe ora sembrono. Wong iki anak bagiane dhewe-dhewe sing digarap neke dhewe. Nggih, kula tak alih niki pun Pak, pun niku ben kali Mas. Nyuwun anune Mas. Pangkur Mas. Weh. Anune sapa iki? Alumu. Seneng peh. Ya ampun, gegere kaya karambol, Mas. Ompone ramu. Mingkar mingku ring angkara. Heeh, lagune kono elek kaya wong Akarana karnan Marti. Aja Mardi. Napa? Salah wi. Pripun? Margi. Bangke. Lah ya Margi. Lah ya. Margi kok Margi. Lho. Sampeyan napa? Margi. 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 Lah ya Margi. Lah sing mau muni Mardi to. Mardi Lah ya salah. Margi niki sing gawe Mardi ngono lho. Lho ora. Pancen sing bener Margi. Akarana karnan Margi siwi. Sinawung ras minengki idung. Aduh ya ampun, tanganmu nduk jajan nduk. Bocah kok sesuk nek nesu aja ngampleng lho ya nduk. Kowe ngampleng pisan aku malah lha iki kaya bego ya tahan. kok ramu gedine. Bojomu priksana to Mas? Iki ketoke bal ngombe jamu gelar ngosek saiki. Ngono. Coba nduk. Durung diapa-apane ngene-ngene. Wedi kuwi lek ngene-ngene, soalnya lek kono sing ngene-ngene horeg. Ora apa ndek iki ngene iki lho kok mak kok. Sinawung ras minengki idung. Sinoba
Mrih Kretarta pakartine ngilmu luhung. Aku yo koyo ngono Mas. Wani ndak? Kaya ngono mau Mas. Ndek iki tak cium lah kok kulitmu ketut ngono. Aku nek karo iki gak kenek tapi hatinya kenek ngono lho. Iki lho Nduk, anakmu wis tuku es lho. Pon peng kalih lho. Iya. Ayo Nduk, terus Nduk. Kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming hati Jajeng garwanipun Kakang Jajeng maruta kowe ndak penake uripmu ndak bopong ndak boyong ning Kadipaten Malopati ya Jajeng. Injih dalem Kang Mas. Kowe ndang minggato. Lah nyapa? Sisi kok kowe bingung aku. Kok bingung wong diwehi wong wedok agresif kok angel iki lho. Aku ya gandrungan kaya kuwi mang to, Mas. Tak gandrung ya, Cak. Heeh, sing enek sogok keri. Ngono lho. Gandrung kok sogok keri-keri gudulmu. Ya terbaru. Terbaru apa tau disogok terus mlebu rumah sakit e? Lah nyapa ya? Ha piye pas usus gigi infeksi to? Ayo digandrung dhewe coba kaya ngapa? Lam tilam Duh iso nduk. berjiwatan. Suaramu kok api mentu, Mas. Ojo kenyeh. Iya. Tak cipok borok malah. Sesuk nek awakmu pengen kuru, menek tebing kae ya, Nduk. Nah, ceblok kondur. Ceblok kondur ora kru bongkol. Ajeng Loh, Mas. ben kuru, dhek kan pendaki ngawur. Olahraga iki yo pilates yo, Nah, Mas, sing apik. Olahraga pilates iki lho Apa Mas sing larang-larang lho Mas, sing ngene. Alah. Kowe lek awakmu iso lek kae ngene gak iso balik dikirane. Ngawure bojoku dhek tak tumbasne sing iso mlayu di tempat kae. Treadmill. Kowe ra mlayu ngene, treadmill panggah dhek mlayu ning mburi. Malah kaya anak jalan kae. Kowe ra ro. Ayo dibacetke. Dengaku. Ora tak ganggu terus. Wayahku Pak Wito nggih. Heeh. Ah iya. Cuma aku. Iya, lali Mas. Lala ya. Sodok. Lam tilam Balen ini. berjiwatan pagulingan gandese ayune Oh, Aku gandrungan to malah iki ketoke Mas Minto lanang wedok iki padha gejala kentire. Padha. Awang nganteng wae penak kok iso aku. lah kene lagi omong ngono wis ngene. Aku kan yo ikut. Kowe iki ngene Lah lho. justru lek wong wadon agresif iku kudu ndang ditandangi. Pak Minto, Ah. kan urung jamu. Aku kadung urung tuku jamu ning pojok rejo tangan urung tuku, Pak. Ora usah tuku kowe ngebel aku titip aku. Oke. Ngawur sing enak ning Del Wungu nggone jamu Rajiun. Ning kuning lancen kuning ginawa liyan sampean romantis. ayune kuninge eseme aduh nima Sing wedok ki ngimpi apa? Wong sing lanang ki deloken to nek nembang irunge mekrok lho. Kok ya doyan. Inten-intene pun kakang Jeng Kayak kelejingan to kowe. Kelejingan. Nyak udah. Ora iso marahi yo. Ngono.
Lah nyapa kowe kok nesuan tukang gender? Pengen aku ya. Tukang gender ki sing nintingi suaramu. Gumun to. 10 tahun lah aku ora tau bener gitu. Kowe kene nduk. Ayo. Ya nduk. Apa iki lagune? Janjine ora tenanan jatuh. Oh iya iya iya. Kriwi antati grojokan. Sing mbok pikir apa? Saben-saben dielingke. Terus Nanging sajake kontang bayi. pula-pula wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu obahmu rasah nemen-nemen sampean ki ora perlu dadak obah nemen aku wae wis bunga Ngaten nggih Kang. saking senenge nggih Mas Minto Ampun ningali awak kula nggih Kang Mas. piye diajeng Panjenengan niku sumbangsih napa to kalih kula? aku ora nyawang awakmu ning aku nyawang atimu diajeng Ngaten nggih Kang Mas. atimu karo atiku dadi siji nyawiji mengikat di antara batin dan batin akhirnya menimbulkan sebuah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Itulah cinta sejati. Sejati. Iya. Sejati Pak. Dengi ning prapatan rong wong ayu ya nyuwawang jare ning omah. Mripatku nyawa wong ayu ning atiku kanggo kowe cahaya. Tenan apa piye to, Mbok Mas? picak to, picak. Iya kok nganti jeru lek mono kowe kudu rondap wah. Lah kaya aku. Wah kok lem. Ayo nduk coba nduk. Iwak juta padai karo bebas ini bangun aduh mas ini Kok tuku tipin gak samarien rata pikir aku de ojo-ojo kuwatir. manok gagah kawan kuduran aduh mas sakit Ana kadang maniol Endang-endang budal ojo digodeli aku de ojo digodeli. Nah, wis ngene iki lho, Nduk. Goyanganmu ngene iki. Wong sing kakung alus ki sing wedok ya aja kaya kae wis waduh. Ya enggak seru no Mas ya. Lah dhewe kan iso ngene-ngene. Lah kono. Paling tidak ki yen sampean sing ning ngesor ora ubah, aku sing ning dhuwur sing ubah. ngimbangi ya Ngimbangi. Mas. Nek aku sing ning dhuwur ora ubah, sampean ning ngesor ya kudu ubah, saling melengkapi. Ora cocok. Lek awakmu ndur obah, aku ngisor obah, akhirnya lama-lama metu bocah. Itu yang jadi. Lah lek kono suwi. Suwi utrayo anu. Wis gak. Aku saiki ming dadeg-dadeg ae. Ayo David. Wis rapopo kasih. Pulo-pulo wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasib
sayangku tak suwun marang sliramu aja dadi rumpike atimu Iwak cucuk badai kering nek bacet ini bangun aku mas ini bangun aneh pasar jatuhku cipil samar yen rangka pikir atuke aja ketoke mau pertama mau meneng basa saya buyuk saya ngosek to yan. Oh, Ya saya ngrasa. Endangane penak lho, Mas. Anggere krasa penak ki ya saya ngosek ngono kuwi. Jan ya ampun, ya ampun. Ki tahun piro ki? Apa nih sing tahun piro? Iki lho kaya treke Arifin lho tahun piro? Alah, alah. manuk gagak kok ngaku merah pantes aja mantes bicara aduh mas sakit hati ono kadang mangani roti dan tak punya aja digondel ya cuke aja digondeli Ndekno sik suwi men to ngendekne. Kowe bocah wadon wani ana ing tengahing alas. Yo gini, apa kowe ora wedi yen kamangsa dening para kabeh kewan sing ana ing jero alas? Aku ora wedi. Yo gini kowe bocah wedok manggon ing tengah. Yen nganti kowe ora kena gawan. Terus aku wis meneh. Aja nganti kedaden. Dawa men to, Mas. Ndek kae toprak kedawan, durasi lho. Durasi. Kok nek limbane perlut susah. Hei. Entong neh. Ing papan kene aku ngeman-ngeman ayuku. Yo kene kowe nganti ora gelem ndak eman. Wong kene omong tuk iki lho. Aku tak omong sik aja tuk tak tuk. Kowe ngerti ketoprak apa ora? lah iya Mbok tuk tak tuk. lah iya bojomu iki gede ndang tuk. Kudune iki manut sutradara. Iya. Nek wis Pak Siswondo Harjoswito lenggah iki kudune ngerti. Sing lenggah iki Pak Siswondo Harjoswito lho iki. Iya. Siswa budaya mbok yak-yakan koyo ngono. Lah Nek aku ngomong aja tuk tak tuk. Ngomong tak tuk cengelmu. dirungokke. Dadi lek kono ngomong gamelane meneng dhisik. Nah, ngono ben selaras ngono. Dadi ben ketok. Bocah wadon. Tak takoni sapa jenenge? Lek sampeyan tak nut lho, Lek. Hah? Lah sampeyan malah melu-melu kenekan iki lho. Ning kan grimingan swara tipis. Ngendi papan Tuk.
luput. Endang tuh. Ngono kok jarimu kisih swanda. Iki yo monggo. Ngendi papan dunungmu? Sapa jenengmu? Sira iku sapa? Jenengmu sapa? Lho, sapa jenengmu? jenengku Setyawati. Ngendi papan dunungmu? Ngendi papan dunungmu? Ngapa kok tekon-tekon? Yen kowe ngerti ngendi papan dunungmu, ayo eman-eman ayumu ndak boyong ana ing Kadipaten Malopati, ndak pundhut garwa, ndak sengkake garwa Prameswari, Mo, Piye? mo, Ora gelem? mo. Ayo, manut. Manut. To. Ndak mau. Mas, tolong. Mas. Aku wedi, Mas. Aku diuber-uber. Masa Mas sampe mbok MBG ngene iki. Maaf ya, Mas. Ndak ketok, Mas. Masa Mas sampe mbok mii yo. Maaf ya, Mas. Masmu arep mbok Aku saking panik lho, Mas. Masmu mbok tawani tuk-tuk to. Masmu mbok usuk-usuk bunang kembul. Aku wedi lho, Mas. Peluh. Iki masmu. Sopo kowe? Sopo kowe? Aku sapa Pak itu? Hah? Lah sapa? Sopo kowe? Aku Batik Madrim. Batik Madrim. Batik Madrim. Ya. Yen kepara nyata ketemu marang kowe kakangane si Setyawati, ulungna adimu ndak mulyake ning Kadipaten Malopati. Ora iso. Ndak suwun. Yen kowe pengen adikku aku bakal ngene iki Giri Sayembara. Apa sing dadi sayembara? Sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup karo Bapak Ijem. Kuwi Kok iso Setyawati. Setyawati. Aku nek Bapak Ijem aku muni Bapak Ijem aku Pak Barito. Lah wong garwane pake kok iso. Ngawur ae. Piye? Aku ngene iki Giri Sayembara, sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup adikku ya kuwi Setyawati. Setyawati. Pripun Kang Mas? Dunganipun Kakang menang anggoning peperangan Sayembara iki ya. Tembak atos-atos ya Kang Mas. Panjenenganipun abdi tansah nganti. Kakang Batik Madrim, tentokke panjenenganmu utawa aku sing tumekaning pati ning papan kene. Ayo. Pas. Nasionalan. Ais. Wes. Awas. Ais. Yes. Kaya wayang wong ngono. Mas. Mas. Aku ngerti Kakang Batik Madrim, aku bakal ngetokne aji-ajiku. Mbok menawa kowe ora bisa ngalahne aku. ing papan ngriki namung panjenengan kalian kula. Sekti pundi Batik Madrim kalian angkling darmo. Ngentokke kowe aku sing kalah, sing Oh, mati dening kula. Woi, ejan. Kakang Batik Madrim malih dadi bakul sate. Kon aja macem-macem malah kowe. Sampeyan Batik Madrim, Batik Madrim. Kon ndak ngerti aku kowe.
Sakira. Loh, Sakira. Sakira. Senajan to walih kawujudanmu, aku ora bakal pangkling Kakang Bati Madrim. Yo macem-macem kok. Aus. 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 Ayo, tentoke. Iya. Aus. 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 Ayo. Tuk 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 tuk. Ayo, Bati Madrim. Ayo, sirep. Ejan, malah kamu juta. Iya, ejan kae. Ada ninja warrior. Ah, aus. Mas, aus. Iya lah. Tok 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 tok. Dadut dulu. Adalah pulung-pulung. Kakang Bati Madrim terutusan kon ndi? Malih mau Sakira banjur malih kawujudan dadi. Oh, apa cing? Mas. Hai. Hop, hop, hop. Mas. Hop. Ya. Hop. Kakang Bati Madrim penjenengan tampani gagah pecah silamu. Alon, alon. Aku sumu. Aduh, Ndek. Aku sumu. Batik Madrim gendeng. Apa tuh, Mas? Batik Madrim iki ora nggih klambi kok benike ning jaba iki lho. Aduh. Masya Allah. Madrim sumu. Kakang Batik Madrim. Nggih. Batik Madrim pentile kaya ngono. Tak wongi. Batik Madrim ben ngene ae. Iya. Wongi nek lembu nek lembu tak Iki kok bar limbukan ben panggah ngono ae. Kakang Batik Madrim. Oh ini mah. Arepa sampean ganti kawujudan sedina kaping 1000. Prabu Angkring Darma ora bakal lali marang sampean. Was, yo piye lem? Sumo iki piye lem ndoto sumo iki piye? Nah ngono. Nah, apa kacukmu cilik mentel e. Tok tok tok. Was. Luki le nyawang. Awas. Awas. On. Yo. Awas. Yo. Lek. Batik Madrim mlaku dompo ini piye? Masya Allah. Iki kudu bubar iki. Loh, Kudu bubar. Sebabe Sing gawe gara-gara sapa? Dalang bubar. Loh, Sampeyan buka ning kene iki mengganggu ketertiban. lah kok mengganggu ketertiban? Sing berperan sapa? Sing berperan
Angling Darmo, tapi sing ngongkon mesti dalang. Sing duwe ketertiban ning kene sing berperan sampeyan to. Aku. Lek ngerti sadurunge iki mau arep ana rame-rame kok ndak kok antisipasi dhisik. Lah aku urung berubah kok. Aku lagi berubah saiki kok. Hei, pada Masa Madrim. iki kudu bubar. Iki lara bubar mengganggu Koperasi Merah Putih iki kok. Iki urusane apa? Urusane apa? Ora enek urusan merah putih kok, Cok. Badhe Madrim. Apa? Yen nganti kowe ora malih kawujudan kaya wingi bakal tak sirnake. Sungguh ke. Kowe ora ngerti aku bar iki malih apa? Ora ngerti to? Ora ro. Ayo. Kowe arep malih kawujudan. Kowe golek perang karo aku, bar iki aku malih apa? Kowe arep dadi malih sing dadi superhero kowe. Mesti kowe iku bakal kepuyuh ngerti aku. Tak ilangke ganti kawujudan. Jiwa kowe. Oh, iya. Oh. Iya. Ayo, Badhe Madrim. Ah, somong siji loro telu. Tokno kasektanmu Badhe Madrim. Badhe Madrim. Ayo. Tokno kasektanmu. Ayo. Matengane. Aduh. Waduh, kita ibu paijem gitu. Ayo kok dastere Bu Paijem sing diagem. Mateng. Pangapunten. Pangapunten Mas Dito. Yen saurung-urunge aku sik tegel iso namakke Aji-aji Kunjur ganti kawujudanmu. Anu wis kentekan kostum e. Kok kentan kostum iki? Kentekan kostum eneke daster Ibu Paijem tak gawe. Kowe iki kudune ndang piye ngono? Piye piye wis kostume sentak. Kostume tek. Iku daster Ibu Paijem ning kumban ngono tak jukuk. Bu elek gemujeng lho, Dulon. Oh alah ya ampun Dulon. Mas, iki batik Madrim gandeng wis nganggo daster, iki disuwun joget ndangdut. Nggih, Pak. Saged kula mewakili Bu Paijem menika. Alah, lah. Bahkan lho. Napa Mas? Piye? Piye? Wangi. Karo unire mason tok lho ta. Tak tuk. Bu ngambil daster nggih, Bu nggih. Oh ning kumban mbok selika lho, Bu. Lah kowe iki yo mbok awul-awul yo ngapa? Lah nek kuwi tak gawe. Alah Bu, aku iki kangenmu kaya mbok lho. Bengi iki nanggap Mas Minto ramine ra umum. Tenan aku seneng ramu karo Pak Minto ki seneng aku ramu. Rejak-rejakne anakmu Gesa karo Arifin. Alah ning jero ki mek isine mek lodok lipik minju tok. Lah gini kok ora mbok tokne kabeh to, Bu? Tak tokne kabeh ngurane apa-apane ya. Kok iso? Kopi beng sing pundi? Nah, yo ngadeg Nduk. Kancana. Mila tembangin dangdut kanggo kanca-kanca nuruman sing sebarengan sampean. Bokong Semok. Ibu ngersake. Ibu ngersake bokong Semok. Mosok ayo ning gumun, mosok datere cilik ngene Bu Paijem yo. Lah yo senane ketat ngono kuwi. Yo ngadeg Mbak Widya, Mbak Mitam saking Mas Kopral Ponorogo. Ponorogo menika. Ugi Mas Nawin ingkang saking Batam selalu monitor panjenengan. Saestu. Mas Suryanopati Lurah Codot ugi keparang rawuh dudomu wong Wonogiri. Ya. Dibablaske Mas. Menika pundutan saking panjenenganipun sapa iki? Nyuwun Riok Ponorogo, Kutha Blitar kalian Karangkates. Nggih, anu nyuwun pangapunten Karangkates menika saged tapi dereng saged dipun pinangkani Pak. Ganti apa, Mas? Digantos Karang Taruna Pak Minto. Oh, Karang Taruna. Nggih, mboten apa? Nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung kalian Mbak Lilis Karnali Karangkates ninggal tresno. Yuk, kaya ngapa?
Rejo Rejo Tangan. Mas Darsono Lampung. Wilujeng Lalu. Kagem Mas Rian yang ada di sini ya. Bendungan Bawen Kemalang, kinclang banyu ning hujan terangan, saben liwat nuju ingkang wetang, langsung menten ati putra taksa, lungguh cicir sun elus-elus rambute, koran lawas minangka dadi kasure, katur-atur lerusut asmara, sumilire angin bukan rasa. Mbok ya eling karang ngerti, kita ini gawe orang remeh. Nggih. Matur sembah nuwun Mas Lidik menika pamundhut gendhing Nggih. sampun dipun ladosi. Mugi saged Dening- taronan tenggalih. Nggih, ingkang dereng mangke kalajengaken wonten ing gara-gara. Nggih. Gara-gara Satu tasik- tembang. Gara-gara tasik saged derek. Oh, saged joget nggih saged. Nggih. Pun los pokoke niki jenengan joget wanti gara-gara nggih saged. Didisi kacane. Nggih. Satu tembang Nggih. saking Duojo kagem penggemar Sekar Gadung ingkang wonten Dawan. Yuk langsung dados Mas. Ya. Siap.